masih niki saking pundi to mboten ngertos lanjenengan anu mawon perkenalkan asmanipun sinten kalih pas niku Mas iki kok kon nggih niki pun oh nggih asmanipun kula Niken kula saking Jawa tapi Kebumen. Nah, aja ngomong kayak niku tau asmanipun tapi sakit nami niku nami niku sulat bisa kalau tiang Jogja nami kalau gede ing Jogja wit cilik jenengan pripun lo pripun ya jenengan kan turene saking Kebumen gitu. Status niku naik Kebumen basa Jawa niku benten kali yojo naik yojo kan wonten medhok nggih medhoke apa terus status naik Kebumen niku ngageme o ngageme a mboten kados yojo sing ngageme o sapa tapi naik Kebumen ngageme a sapa. Oke, tadi kados status bahasa Indonesia di Galombak. Tapi kula kinten Kebumen niku nak kapan to? Nggih. Tapi lani dadi dados niku griya kula niku teng tengah-tengah antara Jawa Wetan kali Jawa Kulon. Jawa Kulon niku apa? Dadi nek Jawa Wetan niku oo lah kula teng tengah-tengah. Nggih, tapi boten lagi ku gandeng kula pun dangu teriojo nggih kula sok kangelan nek matur ngapak iki lho oh ngaten nggih lah miturut panjenengan niku Jogja niku pripun Jogja niku kan istimewa kuliner tiang-tiang niku istimewa nah menurut jenengan niku istimewa niku pripun Jogja niku spesial oh spesial kados bakmi godhog nanggit telur kalih oh, tapi telur bebek oh ngata ayam kampung telur bebek paringi lombok sing kathah nggih terus kalih es kalih teh panas oh ngata sip mami turut kula nggih menawi jenengan sakit boten jelas ke kenapa Jogja niku istimewa mungkin amargi Jogja niku gadah sultan gadah raja nggih mimpin Jogja Jogja niku kan boten agung sangat kados provinsi liyane kagungan sultan kagungan kraton kados Solo tapi benten lan jenengan aman buatan jenengan langsung seneng kali rojo napa kali gubernur kok rada abot to omongane anjir kan iki jelaske to oh lah niki tema ini pun jelaske yo Jogja napa jelaske Jogja oh yo jadi kok pripun nggih yo Jogja kan spesial paket telur botennya paket telur kalih telur bebek nggih paringi lombok nggih lah pripun nggih budaya ini pun benten terus sultan terus pemerintahan ini aku benten tapi ini aku sing marak kayak unik jadi benten kah bos kopi Ciliani masyarakat ini pun benten ramah murah senyum kalau sing ten mawon gampang kenal ya nggih niku lah nyaman sinten kula nek sampun nate teng Yojo mesti pengen balik iki meneh nggih iki kados rencang kula kula kok rencang saking New York oh ngaten nggih dados tekan Yojo niku nembe Jumat Jumat kadose mung 3 dinten teng mriki nggih kadose dereng cekap jalan-jalan ini pun nggih pesak kula sing rada pesake dados mung sakit soalnya kan
aduh telepon. Nggih, Mbak Bile. Mboten kathah tiyang ngertos nggih, Jogja niku dadah krios. Nek dipun tarik, ditarik garis niku saking Merapi, Teng Tugu, terus Teng Kraton, terus Panggung Krapya, dugi Pantai Parangtritis niku segaris. Ha niku asline niku enten ceritane, tapi dawa ceritane. Terus gandeng sekedap kula enten telepon. Oh, kadose saking rencang. Nggih, kula tak ngangkat telepon riyen bareng. Nggih, sampe-sampe monggo.